neno neno nene neno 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 no na no ni no no ni no ni no ni no ni no nu nu no no lagi pas. Hei, kena apa? Berarti salah. Paham belas gitu. Ya, dibuka semuanya kok, enak penyumbat lali janji. Lali janji nih, joget maling ya, joget maling, joget maling, joget maling, joget maling. Yen lewat aku kelingan bubuk kae biyen tak goleren. Iya iya yo, hey iya iya yo. Nang caka kebak tulisan warna abang tonjo ise lawan. Senenge ku. Bakal lali buluk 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 kubuk kae kebuluk buluk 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 wayah wengi nganti gagat rino ae kendangan buluk buluk ora aku pengmu sing kendangan buluk buluk kenang kendelutang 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 lha kendelen kuwi. Jogete ra di mriki dong si ngaten. Lah kula ajeng mriku prekewet e. Lah ngopo prekewo? Kewo. Lah ngopo? Gedhe aku. Gedhe ya ceklin. Ceklin dembi ya beda karo penyanyi liyane no edan po. Wuh. Padahal gonceng bronjong ora nek wong kenyang. Bronjong apa sik kari nek bronjong amuh ya ora mungkin dinyang wong. Bronjong iki sing apik, sing rega 3 juta kae lho. Nek usum apa Aceh yang kayak kondoncengnya Mas Awidi yang tawak gitu lah lah anggite ye padahal ya Mas Awidi nak usum Aceh ini kan demi goncengnya beroncong tak tawak gak tulan Rene aku nih pas usum Aceh lah ngopo keliru kok malah kodur mbak Deden catetan catetan sepiro nah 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 rasa mbak warah itu aku tuh kok gender kaya catetan sajrene ngati oi catatan luntur kata luntur saya mana hati oi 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 aku kowe tadi karma merekol eret neng kumpo asmara oi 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 ya ya bukai biar tak boleren iya iya iyo iya iya iyo neng caga kebak tulisan warno abang tondo isi prawan Rino ha eh alah lae rada gayeng pisan lho lah lah kait mau iki kupingmu kok ilang kok iki lho tapi legene wis gayeng ngono lho oh rada gayeng gayeng ngono nek kowe cincin dhuwur iki agak gayeng lho lah
cincin. Aku nggak training mama dia bukan cincin ketan. Bapila wirang dong sih dempi. Trainingnya keliru dengan gue. Tulisannya SMP Muhammadiyah. Muhammadiyah telu ya tapi ini. Cacatan sajening hati. Cacatan mundur. Saya menyerah hati. Oe o oe o oe o. Aku bobe dati karma. Tugel-tugel. Aku gak seneng nek nene neno neno ngene neno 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 no na no nino no nino ni no nino nino nunu e nono lagi pas. Hei, masa nunu e nono iki kena nene neno neno nene neno neno nino nino no na no nino no nino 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 nunu e nono. Eh, kena opo? Berarti salah. Paham belas gitu ya toh. Unik, maju. Ya. Lah, ayo.